tansah bisa lelaki Karasa tentrem ngayomi Tata susila dadi teko tuladha Pae iku disiramen pae pae Nggih, alhamdulillah. Sowan wonten ing Dusun Tegasari ingkang Kembulan Niat kalian Tlaga Muncar, Desa Mliwis Cepaga Boyolali Mas Gareng. Iya, Truk, iya. Wah, Jan. Alhamdulillah iki meh jam 2 parandene aku noleh manengen isih akeh para sutresna budaya sing isih kepareng lenggah, Truk. Nggih. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami adate yen wis bar limbukan ngoten sing mirsani mau ngantun piyayi-piyayi kakung. Ning hebat yen nang kene iki Tegasari memang luar biasa iki. Ibu-ibu isih akeh sing sik kepareng lenggah ngono kuwi. Ya, tegese ya pancen diniati tirakatan jare gamane wong Jawa sing ampuh ki loro, siji sabar, loro melek. Ha iya, melek ning tetep menggunakan fungsi-fungsi manfaat yang ada dengan makna bersedisa. Ya karo mirsani wayang karo wungon ya karo nyuwun marang Purbane Hyang Agung ya muga-muga kabeh para warga masyarakat Tegasari Tlaga Muncar tansah manggiya kayuwana lan antuk berkahi Allah Subhanahu wa taala, Truk. Ya, amin ya rabbal alamin. Heeh. Pancen niate ya ndedonga kaya ngono kuwi ya, Truk ya. Nggih, ngoten niku. Wah. Pancen yen cara itungan nuwun sewu secara logika niku yen jam kalih ngeten iki lak rata-rata umume piyayi niku sami sare. Nah, sakjroning sare kok wonten pepetingane piyayi ing entase kepareng wungon kaliyan nyuwun marang Purbane Hyang Agung ngibarate wong ngarepe tuku apa-apa napa mboten nantri, langsung dilayani insyaallah. Ya kanthi kahanan ingkang becike kaya mengkene. Bener-bener secara langsung apa kang dadi panyuwune warga masyarakat Tegasari lan ugi Tlaga Muncar mriki mboten liwat menapa-menapa mboten mawi perantara menapa-menapa langsung ditampa dening Allah Subhanahu wa taala menapa ing dados kajatipun dipun kabulaken sedaya uripe diparingi kepenak murah rejeki lan sedaya ingkang kagungan putra anak-anake do beneh sekolahe do pinter yen rampung anggene sekolah entuk pakaryan piguna tumrape keluarga nusa bangsa lan negara ngoten. Nah, ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Ya sak gaduhing nalar terus sak kadaring laku awake dhewe tidak menutup mripat. Lamun to Boyolali kene iki kedunge dalang hebat, panggonane para seniman misuwur. Ha iya, Mula ya awake dhewe nderek belajar, nderek sinau. Syukur yen iso ngremenke penggalih para warga masyarakat ewadene kok ora awake dhewe ya nyuwun pangapura mong sak gaduke nalar sak kadaring laku ya wis diaturake upamane ana kurange, ana bab sing kurang pas ya nyuwun ngapura. Ya ora apa-apa. Ngono kuwi. Waranggananipun tasih siyaga ing diri sawiga ing gati. Ha menika. Menawi Mbak Umi, Mbak Birgita menika hari masuk mau kedah sekolah riyin kula ngenteni rampung jam 4 nembe meluncur mriki. Sesuk-esuk menika nggih kedah kuliah. Padha karo piyayi kene, sesuk iki mesti do nyambut gawe, Truk. Nggih. Sing tani ya mesti nggarung kluku nggarap sawah, sing dadi pegawe ya mesti esuk jam 7 ya wis budal. Nggih. Ning iki ya anggene prihatin anggene lelaku iki muga-muga ya bener-bener bisa andayani temenanan. Nggih, pancen kados mekaten. Wes jan. Yo ngaturke panglipur sawetara nyoba karo Umi ben nembang klasik dhisik, Truk. Mosok. Ngono kuwi. Upamane, ayo nembang. Nah, coba sing jineman wae, ayo. Sing arang-arang metu. Upamane apa? Jineman gendro. Wah, ya. Jineman gendro diaturake. Ya nduk nembang. Apa? Nggih.
Jineman Gendro. Ayo, Nduk. Garwa nata Garwa nata Mantaraka iku. Ayo. Mandaraka Taya rekta Jrasa rira Satya nana tanah mutahing lutira Prabu sapa gawe gendra nyadada hendi dada Duh lae duh Simarga ngangsa angsa tanpa muka tanpa rasa tanpa muka tanpa rasa riwut hiwet riwut cepat celemat celemut nyaplak nyamuk nyamuk gelek gendek gendut parah lila wong gawe sangsara Jineman menika ugi klaturaken dumateng pepundhen kula dalang ing Sumber Lawang. Sragen nggih menika kepareng paring dawuh lumantar WA. Nggih. Pepundhen kula Bapak Sabar Sabdana. Nggih menika kanthi dawuh wilujeng dalu, wilujeng makarya sukses kagem Mas Yoyo. Inggih sembah nuwun Bapak. Salam sungkem kula katur dumateng panjenengan mugi tansah ginanjar bagas waras. Ya amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Ya, Nduk. Mas-masku dhewe tak pikir sandang pangane mbak aja cawe-cawe rawurung dadi gawe mbak mikir wae dhewe wong isih tele-tele mintowo mreng iwang suksma mane man tak eman ora kena wis ayo gandengan kunca lagi rasa mangot serana tanpa putra wong kang
Ratu ya, Tru, iki Jineman Gendro. Nggih. Mila wonten sesen gara-gara menika kalian ndudai dumateng mutiara-mutiara kependhem sing sampun awis-awis dipun dalaken kados nggih Jineman Gendro ngeten iki. Isine Jineman Kandhek. Ya ngono kuwi. Ya wis sithik-sithik awake dhewe ngopeni bangsa sing ngono-ngono kuwi, Tru. Nggih. Wong dasare sowan wonten laladan mriki niku piyayi budaya. Angger daerah niku tiap tahun sampun wayangan niku genah yen piyayi budaya. Mbak Birgita. Ah ya, ya Birgita. Ya Bir, ayo Bir. Ayo foto kaya apa? Menembang ninggal katresnan iki lagu sing lagi hit iki, lagi naik daun iki. Ayo. Kula digoleke waranggana sing uga lagi naik daun. Ayo. Mumpung Pak Prapto prei. Ayo. Ayo, jenenge Pak Prapto leren ngono wah awedi bebas ngejaki si Birgita ngono kuwi. Ayo. Kemelang kule Pak Prapto laris iki lho. Ayo. Ayo mesti Birgita iki saya sugih. Mesti Ciko ndang dipedhot mesti. Ayo. Ora wis hidup semati kok ya ngono kuwi. Wingi hari wayang dunia ana isi lho. Rekake Mas Ciko kok ora rekake iki ya kuwi pakarti sing luhur buka lapak neng kono. Berbagai minuman-minuman wis cemawis neng kono. Sing isah-isah Mas Ciko, sing meramu berbagai minuman Mas Ciko, sing ngedoli Mas Ciko. Lah sing wedok ngapa iki? Wira-wiri tok. Pas leren aku kuwi kok. Iya. Ya Nduk, Bir ngadeg kok Nduk coba kaya apa. Mbak Birgita Ayu. Komplete sapa ta Bir? Birgita Ayu sapa? Birgita Ayu Setiani Haryanto. Wah, Setiani Haryanto. Ya asli ngono enek Haryantone. Asli, Pak. Iya. Birgita Ayu Setiani Haryanto. Dimbui PO ora? Mboten. Mboten nggih. Mboten, Pak. Ini bis, Pak. Ayo bis bener. Ayo. Coba nembango. Mbok dikeki bawa apa ta apa ana Bir? Ayo Bir. Bawa ora mangkat, Pak Dalang. Tegese dudu bawa wong ngono lho. Bawa tembang ngono lho ora. Men kena nggih rambatan ngono. Napa nggih, Pak? Sampeyan arep lam-lam tilam ya kena. Arep nyilih pangkure Bupatmi kae ya monggo. Nggih, pangkurinasa mawon, Pak. Dinasa ya. Nggih. Bir. Sip, nggih, Mbah. Oh, lah pripun? Papa. Aduh. Yen sip berarti nyawer non jenengan. Lah terus jenengan sip. Ya disawer donga. Lah duweke ndang tek. Lek donga nganti kapan mbah iso tumuju marang keselamatan. Mboten. Lah pripun? Lho malah mesake to Bir malah kon ngepek kabeh ngono kondure piye kuwi engko. Wis senene karo Mbah Putri terus piye jal. Ayo. Duwite kok kene ledek-ledek ora ngono. Iya. Bir. Rina saya ke rasa Nayai sok lulus saka jurusan Karawitan isi Surakarta rencanane apa? Planningmu apa planningmu bar kuwi? Kula pengen dados bidan, Pak Dalang. Bidan? Nggih. Kok iso jalure piye kok sinden dadi bidan iki lho? Lah, nggih, kula niku pengen ajar nyuntik Pak Dalang. Lah kula disuntiki terus lho Pak Dalang. Oh, lah iya.
Ayo, wah jan ciko. Ayo, luar biasa. Ya wis, lha mbiyen kok kuliah dadak ning Karawitan ora ning Akper apa ning apa ngono? Lah nggih, salah jurusan Pak Dalang. Boten Salah boten. jurusan ya engko dirampungne S1-ne bar kuwi mlebu ning bidang ngono. Ora apa-apa, wong menuntut ilmu ki sampai ke negeri Cina ora masalah kok ya. Mumpung sik mampu, sik iso berpikir ngono. Nah. Ya, Bir. Kapan sumanding sisihmu Yen sok tanggal 22 kuwi awake dhewe kudu taat karo Mbak Tuti. Nggih, Pak Dalang, siap. Mergo sing apa kuwi Bose jenenge? Mbak Tuti. Bose iki Mbak Tuti kuwi. Ha iya, Pokoke esuk jedul limbukan sing ngadeg dhisik dhewe kudu Mbak Tuti. Ha iya, Wis ora kena diganggu gugat. Ha iya, sing ngono kuwi. Heeh. Ade mampir kono. Mampir langsung dimanggake karo ning daleme Mbak Tuti terus diterke ana ing kagungan kersa. Ha iya, engko saurunge kanca-kanca bonangan Mbak Tuti ya ngadeg dhisik. Nembang sik. Nembang. Ngono kuwi. Ya Bir. Nenai. Yen wis rina enggal ratri kang kadulu mong sliramu tanah liat dak tresnani lahir Coba kaya apa? Sing ngarep langgam dhisik, yang kedua engko jaranan. Coba kaya apa? Ayo buka celuk Bir ayo Bir. nangis sajroning atiku sawise sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina langengi moga-moga Gusti
dadi bidan. Ayo. Eman-eman bir aku sing ora lila bir ora. Wis ta kowe menekuni profesimu dadi sindan iki calone walah tenan. Kowe tahun 2025 ke atas sing hit iki calone awakmu. Nah. Ya, saiki genti Mbak Tutik lover. Ayo apa iki. Wong iki wektune omber Tik. Ayo coba. Oh iya, wah. Lali ya Mas Wiling, Mas Wiling. Wah nggih. Nanti WA aku piyayine kan. Piye-piye aku cepak banyelan ra ndak kok celuk-celuk yo. Ayo. Ayo Mas Wiling kene Mas. Wah, maneman mumpung ketemu kok ya. Mandi apa kancani karo Mbak Tutik mriki. Ayo, wah. Mbiyen ki piyayine iki rada kuru, saiki wis ketoke tentrem, rada lemu awake. Ayo, wis melu seneng dadi kanca kaya ngono kuwi. Mriki Mas Wiling, mriki. Nah, nggih. Ayo Dik kene Dik rene Dik. Ayo iki. Disambut iki Mas Wiling iki Dik. Loh, kacamatanya mana? Nanti jatuh, dipakai dulu. Nah, rambutnya disisir dulu. Ayo, ndek ben niku kelingan anu Pak Yoyo. Apa? Anu napa niku kan rambutnya panjang pas nderek Pak Kang Korien kan rambutnya panjang gimbal. Kayak wig kok asine ora. Niku mboten anu, mboten purun kramas. Tirose kramase nek mangke nek pun gadah pacar ngoten. Oh, iya Patemboyo Dek. Lah nggih sakniki pun garwa terus rambutnya niku dipotong pendek rapi jan teng fotoe kados Kak Seto. Iya. Ayo Kak Setong Kraman, ayo. Sampe ngadeg ta kuwi Mbak Tuti wis jumeneng ngono kok. Lah. Nek dapal-dapal munggah. Wis. Kowe arep nembang apa wae mbok cara lawas Mbak Tutik siap. Oh, kula niku nggih memahami nggih. Memahami apa? Dadi mengikuti perkembangan zaman. Niki nggo musik to. Iki pamane aku nggo musik niku aku nyanyi aja dibanding-bandingke lho. Oh. Kowe ngenyak rumah samu gamelan ra iso apa piye? Ora. Nggih, Cing. Nari-nari awakmu ki apal apa ora kok ya. Lah, betul. Ayo. Wong cerdas kok ya Mas. Ayo arep nembang apa? Ya apa? Kula niku karek manut sing ning dhuwur no. Lah awakmu saiki ning dhuwur kok ya ora. Lah nggih. Lho, dhuwur pangkate. Iya. Sing penting kompak lho karo Mbak Tuti arep nembang apa. Iya no jambu alasno piye? Oh, ora apa-apa. Lah kan aku kan mengenang karo sampean to. Oh. Lah iya. Ayo dhisik iki ya bolo gitu. Ayo. Ya Wong ya kulino. saiki maning ndi, Mbak? Kula Dalem pundi? ajeng pinarak to. Lho, mbok menawa aku keblasuk ning endi ngono kan karuan. Tengawi Kang Mas. Ngawine ngendi? Aduh. Wah, iki lawas iki. Ora ya. Ngawi daerah pundi ngono lho. Enak sinden ditakoni wong ngawine ngendi iki tegese iki daerah iki ngendi desane ngendi. Lah dicethakne nek kalih kula niku dadi gen ketok gamblang. Kauman Widodaren. Nah, mrene nek kula ajeng teng Gendingan kan mampir ngene jenengan. Ndek men ya wis tau ya. Ha nggih. Ora lho ning gendingane ngene sapa? Ya mbuh. Wong aku ki seneng sapa-sapa kok. Oh iya. Sampeyan golek-golek ya. Kira-kira ki nglipur pikiran, nglipur ati iki pokoke mlaku ngono wae. Oh iya. Bis-bisan Pak Yoyo angger ka Yogya teng Surabaya mandeg terus mengke muter-muter melih ngoten. Ha iya, pancen senengane ngono kuwi ya. Dek kok Boyolali iki sire arepe mudhun ning isi ngono iki. Keturun bablas teko Sragen ngono kuwi. Biasa teko Sragen aduh kok kliwat terus balik neh keturun neh teko Boyolali akhirnya mulih dek. Ngono kuwi kulino pisan. Lah iya. Nggih. Niku wau lagune karyane sinten, Mas? Sing pundi? Sing Basudewa niku. Lah ngopo to? Lho, kok isine kok pitutur apik banget. Jenengan ingin to? Ingin. Lho, aku ki wis suwe lah ingin ngene nang keturut. Lah iya kuwi karyane Mbah Sukron Suwanda. Nah, lek tenan to aku wis mikir ngono lho. Nek wong ora
Piyayi Lantip ngerti cerita wayang ora mungkin ngarang ngono kuwi. Wong kuwi cerita nek ora wong seniman arang-arang mudeng. Wah, iya. Awakmu ya mudeng iki mau. Mudeng no. Berarti awakmu ya seniman. Loh, seniman. Oh iya. Dadi ki mau aku mudeng. Kakanda Sri Basudewa. Wah. Cinta suciku. Tambah iku barang lho. Cinta suci ngono kok. Digoda Gorawangsa ngono to. Oh iya. Mas, jenengan kan seniman. Nek upama jenengan ki pengen gawe lagune apa? Kira-kira apa? Unek-uneke sampean. Iki aku ki agek gawe lagu ning ngono tak populerke. Lah iya, intine apa ngono lho? Temane apa? Pokoknya masalah lelakonku. Wah. Ngenes berarti. Sing kira ora bejaji tak gawe lagu. Ah iya, ini ya ditampa kanthi ikhlas. Nyatane jenengan mbiyen ya anggere ning kose Mbah Darto iki yen sampean reneng iki sepi tenan. Oh nggih, kula niku pancen penggembira kok, Mas. Lah iya. Ning kula niku wau pancen kula pancen dereng wangsul. Heeh. Ya mergine ora kok golek rai engko ben ditampilke neh iki ora. Lah ngopo? Ning pancen kula niku niki tirakatan. Alah, padune ngenteni aku, jujur weh. Ya ora apa-apa timbangane kowe dadak mrene ngawi lek cedak ning tan kono. Wani weh. Lah bojomu piye? Bojoku tak olehke ning kono. Aja sia-sia ora. Ngampirne kanca ya boleh-boleh saja. Oh, nggih lah tegese niku kan kula niku lega lilo ikhlas lahir batin gemari pahlo jinawi nek kanca kula niku. Kuwi lho sambunge ikhlas lahir batin karo Gemaripah iki lho apa? Lah artine apa to? Lahir batin tegese ikhlas tegese nrimo apa wae ditampa kok Gemaripah lo jinawi. Lah gemari Terus dadine kan gemah ripah kok Mas, nek wong ikhlas kan awake subur. Ya lah den duwe tegalan, duwe sawaran, duwe sing Gemaripah apane terus. Golek-golek lho Mas. Nggone tanggane diaku lho. Ya ora kok ya nggih. Yo diaturake jam 12 ya. Oke. Jam 12 ya. Iki duit Tapi joget lho ya. Otomatis. Otomotif bayar. Monggo ta diaturake Mas Feeling melawan Mbak Tuti Asidatama. Ayo. Ayo. Sebuah lagu untuk Anda jam 12 berpacu dalam melodi. Wah. Yuk. Bersama Mas Feeling jam 12 Madangkara. Kelingan manis esem kelingan ramah gemuyune tresno lan kasih sayange Kasih sayange. aku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo Hati loro. wis bacut rasane ngati Rasane ngati. yen nganti ora iso melu duwe Yo. alas kulite sing digagas wis duwe bojo gula ada semut burung randa aja Sumpah jaga batin. Ya nek kula tidak dikawin. Dekat ngati. Ora bakal luru ganti.
teras dek manis rasane nadyan teras sayange wis duwe putri hati loro wis gopat terus rasane ngati yen nganti ora iso melu sumpah batin yen kula tidak dikawin tekane ora bakal ganti Hoi. sumpah nang batin arep sehidup semati seneng sedih ayo bareng dilakoni yo Cambualas dek manis rasane kelingan manis esane atau sekelingan kasih kasih sayang akarep ati pengen dadi terima kasih Sembah nuwun. Mas Filing, karo Mbak Tri Hastuti Tirnawati. Nggih.